Ya. Ledekan ireng iki kan kena nggih. Lebokno, Mak. Lebokno. Bapak. Ora apa-apa, Mak. Sakura merah CKS, guys. Wonge uga heran. Ya. Napa? Halah, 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 halah. Kayak grupnya kita. Ya. Mela. Mela. Saya melan tampisan kas. Iya. Ayo. Ora ketong anu. Ola anakku salah nangis. Hai Dena. Ngindong, ngindong di pe bung ndak bung ngarep ngindak. Lah. Ya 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 ya. Lho ra iku ndi sih? Kae lho. Oh. Ora ketok. Hah? Ayo. Cala cala cala. Hai Me. Jaha. Api. Ayo, cok, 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 cok. Ngarep ting-ting. Neng, dia ngarep ting-ting. Kono, padangan kono.不要再上去了，好不好？你掉下来，头头撞到那个会流血哦。不要再上去了，不行，那边很脏哎。走了走了走了，lo guys, saya oke nang kamera nganu. Berburus sakura. Kapan? Kapan? Kemes sudah lah. Adem lah, kemes semua adem. Ndih. Piye lah, ngantoran. Anakku nangis ora kena tindak apa sih? Ya kan nggih cak ngomong. Tak nong jira ya. Ndih kok sih kan main nonton lho kok sih